Ih, dan mantep ya. Nom-nom. Biyen kan nome nyong ora ana kok kaya piye ya. Aku ndak iki tak tuku HP lho gek luar regane. Aku jane meh tuku HP, Jul. Tapi saya bingung, HP opo lho. Wah, ngene wae, King. Nyong ngerti siki model anyar ana sing gembare apel, krowak ki. HP apa kae? HP opo? Bisa belok apel krowak. Ana sing burine ana sing dicokot ular ki. Oh sing ngene kae. Oh, kira-kira sing cocok nggo aku e. Sik nandika. Sing ipone kae. Sing kae. HP ipone. Nah, HP opo we? Oh, kayane poni-poni kuwi. Pone kuwi sing krowak kae apele. Jane piro nek ngono kuwi? Wah, lek kae solusine tak didai. Karo makne wae, karo ibu dikeki. Payah nek nek masalah mak barange mesti ra kei. Tapi penak kok. Wis dadi. Males lah pikiran kowe. Gampang itu man ngono pasti dikeki lah. Sik madhep-madhep cah. Enggak mbah bugel ke? Endi? Joget-joget dhewe ke kayane iya. Jangan wingi mbah bugel bar aduh lemah. Jop. Kae mesti duwite lho kae ngapane jangan penasaran mending paran ya. Ayo. Kayane ka asik bener. Ayo sok ngene-ngene dek. Ngene-ngene dek. Aduh, nonton apa kuwi? Goyang-goyang ngene. Semok kuwi ya. Kaya mantep e. Sing ditonton nih. Mbah, HP-ne anyar, Mbah. Iya, Jul. Wong tuwa kok ya HP-ne apik. Wedi, Jul. Nonton wong mulus, Jul. Enak ya, Mbah ya. Mulus. Wah, iki sing tuku wingi kae, Mbah. Iya, Ndet. Wong tua kuat lemah sama tuku HP wedi. Alah, wong 6 jam kalah saingan karo wong tua siki Mbah. Lho, King. Wong tuwa HP-ne gede, apa awakmu kuwi? Ya ndet ya. Iya. Nang ngene lho, King. HP ke sip gede, orang-orang HP kok kayak genjel motor. Wis tenang wae. Sesuk tak njaluk duit mae. Tak tuku HP sing luwih gedhe saka iki. Oh, iya. Kira-kira rega piro ngene iki, Mbah? Sing kon regane kowe. Itu kon regane ora kuat tuh HP kaya kene. Rega piro to, Mbah? Regane we oke. Atus. Bah, tuku HP ki kudune pikir. Ngene kuwi, Mbah. Iso Mening-mening ngono. iso ngene-ngene, Mbah. Ya ampun. Delok, Mbah. Ora wong tua ora. Saya mau ngono, Mbah. Mati. Masa HP anyar mati. Iya, Mbah. Ini gara-gara bocah-bocah kowe dadi mati ki malah ki. Iki ora ana sinyal, Mbah. Lah, sinyal siapa, Ndet? Ngene, Mbah, mangkane rikake nek tuku HP ki kudu karo sinyale. Lah, wis larang ki. Larang paham riket cocok gapusi karo sing dodol nek yang ngene iki. Wis larang kok, ndek mati Ndet kowe. Gak pesen sinyal, Pak. HP niki Mbah didol nggih tuku sinyal. Lah kowe ki piye to, Jul? HP didol tuku sinyal. Yo bae nonton apa, Jul? Nonton sinyal. Wis ngene wae, Mbah. Ndi kae duwite? Tak ge tuku sinyal ben iso ndelokne sampean. Lah sinyal sih
regane nganti sepira sinyal-sinyal ngono kuwi? Ya nek ana duit 200 ya tak tukokake, Mbah. Regane 200. Lah dene larang temen 200. Ya Lah pengen lancar apa ora to, Mbah? ya pengen ning barang 200 ya. Keprek, mati mana kowe? Wis to, Mbah. Masa 200 larang lah wingi bar adol Tegal ka duwite kan akeh gen, Mbah. Kan nggo tuku HP ki kan gen turah. Ya, ora apa-apa cukup kena ya. Iya, Mbah. Men lancar kae. Men mbae ta yang nonton sing pokoknya cukup kena. Kok turah prige akeh temen, Mbah, kandel temen. Tuku rokok. Oh iya, nuwun. Ayo, Keng, Jul. Semangat. Men lancar mbae ya. Iya, seneng wae. Cek. Napa, Jul? Emang ki wae duit Mbah betul piro, Dat? Kayak niku wah kayak gitu ya. Kalau hitung sik piro? Wih, lha kok angkrek iki. Lah iki ora bukane turah nggo tuku rokok iki nggo tuku sinyal e. Malah Beroleh apa ora ki? duit wis jamuri kaya ngene malah wis Suwek-suwek duit to. jamuran berwek payu ora Yang apa-apa. penting duit kudu kok nih sinyal loh. Cek. Itu ke jamu iki. Iya, Jul. Pas ki sak botol oleh ki. Loh, sebotol iki ora cukup gelem tompok ki dhewek King. Wis to tenang, oleh. Paling rokok ki. Ora tapi lek ciu sak botol lek oleh kuwi, Dat. Oleh, nek sing tuku aku oleh. Oh, Wis iya. to. Yo. Ben. Aman pokoknya aman. Yo wis.